Bulane bunder sasar. Pade sawangen aku ta. Ora aku sing nyawang ana sindene. Ora aku nyawang aku kadung aku ngomong ngene-ngene. Tak gendong lho kowe. Kok senengane iki nyawang sinden padu. Nyapu, kok nyawang sinden iki nyapu. Aku seneng kok yen ana wong padu malah tak umupi kok. Apa-apa sayang. Kasih tomo. Itra semati sakseni. Pengrawit sinden Madangkara tepuk tangan tuh Mbak Anis Kusumane lho Mbak. Apike berkarakter sinden sing angele berkarakter ngono kuwi lho. Duwe karakter dhewe. Ayo niken iso laris kondange mergo pancen duwe karakter muni cul ngono ki wis genawe ke niken kae. Ayo ora nggumun nang ning warung ngendi wae nek wong nyetel TV kok mesti niken. Ayo kuwi lho nganti kaya ngono kuwi. Mergo duwe karakter, dalang lho ra duwe karakter dhewe ya angel apa muncul. Mula waranggane duwe karakter, Bukesi karaktere kaya ngono. Lek Jarwa Surya ngene wong kabeh ngerti kabeh. Deng deng tang dung dung tang tang deng deng tang Jarwa Surya ngerti kabeh Bukesi kuwi ngomong kabeh. Ngono kuwi. Padha karo Mbak Lia wis kaya ngono kuwi, lan nyindan ringik-ringik ngono kuwi. Lah Mbak Tutik kuwi ora omong aku ndak nesu ngocahe. Ayo. Makasih Pak Digareng, yuk kaya apa? Bareng karo genduk niken, ayo kan. Yuk kancane gisik gembira. Ayane lawan segara. Mandia numpak tau aya. Dino minggu. Pak Digareng mang komentari bab napa niki wau babakan waranggana sing mempunyai karakter sendiri-sendiri ngoten niku wau. Niki miturut penemu kula Mas. Nggih. Dunia seni itu bisa dikatakan lumone ya iso diarani kejem. Kok saged? Lumone yen wis dadi iki rejeki banyu mili. Leres. Ning kejeme bila tidak bisa membuat
menimbulkan karakter pada dirinya, dia tidak akan muncul. Nggih. Oh, Leres. nadyan ayu, nadyan pinter ni yen ora duwe karakter ora bakal muncul ke permukaan. Nggih, leres. Nah, tadi pancen yo seni iki angel kok. Nggih. Saya bab ngene iki kaya awakmu ki statuse apa? Penyanyi apa sinden? Ya penyanyi ya sinden ya iso sembarang kalir. Oh, sembarang. Aku nek kon nyanyi ya nyanyi, dadi penyanyi ngono kae macak penyanyi iso. Nek kon dadi sinden ya macak sinden iso. Nah, saiki tak kowe kepengin dadi sinden kudu ngerti tegese sinden. Nah, ngilmu iki. Yo, sinden ki siap menerima perintah atasan dalam hal ini dalang. Nggih. Den kuwi den sawang lan den rungokake suarane. Yen jaman biyen sinden gur dirungokke. Nek yen sinden saiki disawang mula do dandan ayu-ayu. Nah, beda dalang. Nggih. Daki dalam bekerja semuanya badan bekerja pula. Langkahnya selalu diikuti anak buah dalam hal ini yoga lan pesiden. Dalangi nadyan lungguh ning sak awak kujur nyambut gawe kabeh. Bener. Wiwit kene mikir, kene nyawang, kene ngrungokke, kene ngucap. Tangan atine rasane kecekel, tangane obah, sikile sik mancal, sik ngempet nguyuh barang lho. Kuwi tenan terjadi. Kuwi ya kerja lho. jenengan nate kebelet pipis, Pak. Masalah mambengi demi Allah. Aku wis limbukane wis krasa nguyuh. Terus pripun, Pak? Ya tak ampet aku. Carane? Ya tak ampet piye carane? Lho piye? Lah kuwi anggere jengone lah duwe aji dhewe-dhewe duwe apa ki jeneng ilmu dhewe-dhewe ta kan. Nyuwun karo Gusti Allah, ya Allah kula tasih nyambut damel ngantos enjing. Nyuwun pangampunten ampun ngantos menika mangke ngantos medal. Medal-medal menawi sampun dugi ngriya kali Bu Kesi ngoten nembe medal ngoten niku. Apane? Aku ora nyandak aku. Tegese rampung wayangan lak yo mulih ning omah to, Nduk. Nggih. Teko omah karo Bu Kesi to mulih ku. Mosok aku mulih karo sapa? Karo Bu Kesi. Lah teko omah terus aku pipis ngono lho maksudnya. Apa ngenteni ning omah? Ya mula yen kowe jegur ning dunia ngene kudu ngerti bab dunia kaya ngene iki, dunia wayang kulit. Nggih. Mbak wayang kulit iki kita tradisional sebetulnya ini modern lho. Alat ki modern. Nggih. Loh, iki jenenge apa iki? Alat iki? Gamelan. Gamelan ki basa apa? Basa Basa Jawa. Jawa. Basa Inggris. Kok iso basa Inggris? Gamelan kuwi basa Inggris. Game ki game, len ki garis. Dadi permainan sing nganggo garis utawa aturan. Gamelan, game, len. Waduh. Wah, ngono. Wah, aku ki jane pemeran dosene aku dudu kowe. Ngono. Heeh. Dadi apa-apa ki ana tegese, Nduk. Heeh. Ora waton jenengke. Mula diarani apa ki? Sing nabuh apa ki jenenge? Gender. Lho, sing nabuh kok geder. Lah sampean dudu ngapa? Ora sing nabuh ki jenenge apa? Yoga. Pengrawit. Pengrawit. Ki penabuh gamelan gaweane. Heeh. Ngraki ngracik notasi dadi gending sing kepenak dirungokke. Wiwit bonang nganti gong ki kudu kerja sama. Nah, kuwi. Oh, iki ngelmu tuwa iki. Iya. Ketemune ya ning kene iki. Kok tak catete. Ngono. Ha iya, saka tuane amen tiba ae. Kowe ngerti iki jenenge apa? Dagelan. Ki dagelan ki dasare kudu lucu. Nggih. Gelem sinau nadyan wis payu. Lan Lancar lan urane rezekine ya gumantung sinaune kuwi. berarti semua orang itu meskipun udah tua cek enom karo sampai tua iki kudu sinau. Tetep sampai ke liang lahat paribasane ceceplah ngilmu. Oh. Ki ngono ki kaya iki jujur. Ketoke kowe iki nadyan isih cilik ning lak bawahmu semene wis kaya cah dewasa. Wis duwe pacar apa urung? Aku ki ayu kayak ngene iki tapi ra ndek pacar lho. Ngene lho, wong lanang ki sing digoleki wong wedok ki telu. Apa?
ayu, Heeh. pinter, Heeh. gampang dihapusi. Lah masalahnya aku kira gampang dihapusi lho. Makane kowe gelem mau dihapusi. Lah nyapa? Ya mau. Gendang duwe pacar, Mau, aku mau pacaran sih. terus nikah. Ya ora, pacaran ki 17. Penting ki mikir belajar sih. Oh, apa Mikir apa? lu? Mikir apa? Belajar sih. Oh iya benar. Itu Belajar karir. Mas ya pelajaran ora patek dong, ning kan ya sinau sing karier. Betul, betul. Biarpun setinggi langit namamu di atas panggung, ning belajar itu penting. Inggih. Ah, lah anu digandhengke sisan. Yen kriteriane wong lanang sing apik kanggene wong wedoke piye ra? Lha wong wedok mau wis enek 3. Wong lanang sing apik piye? Tanggung jawab, 1, melindungi, 2. Sing ketelu, gelem rekoso. kepapat. Telu wae aja papat. Yang keempat itu harus jujur. Lah Itu kuwi yang dicari. wong lanang jujur kuwi sing paling abot. Jujur dalam hal apapun, dalam hal sekecil apapun itu harus jujur. Dadi iki keterangane Niken wis memberi kriteria sapa sing gelem ngapeli. Isih sijingkas sing penting banget. Apa, Pak? Urip. Ana meneh siji neh, wong Apa? lanang kudu wedi karo bojone. Aku ki mbok ning panggung iki kaya singa paribasane ning omah ya kalah karo bojo. Ah iya, padha aku ya ngono kuwi ya. Ngono kuwi. Oh, Ketoke berarti aku nang semua kene takut kemaki. istri. Hah? Semua takut istri. Ora kok takut istri, menghargai, menghormati. Kan sumpahe orang mencintai kan tidak seharus sampai menyakiti istri ngono kuwi. Mergo ngene kan, kanggone wong lanang ya aku ya nun sewu. Yen uripmu pengen mulya donya tekan akhir, ada 2 wanita yang harus dihargai, dihormati dan dibekteni. Siji ibu, loro bojo wedok. Kuwi loro kuwi. Ngono. Sik bojo ki ya wedok. Bojo wedok napa Lah ya bojoku bojo wedok lanang? lho. Bojoku wedok ibu kesi. Ah ya bojo ngono kok bojo ngono wedok. kuwi. Apa Dan apa juga kok ya istri bojo ngono, lanang. Pak. Iya. Ayo. Ngono Ning kuwi. ya ki karo belajar membelajari si Niken wong isih cilik. Niki tesih alit lho Bapak Ibu. Niki tesih udakara umuripun nggih 16,5. 16 tak. Iya, Umur mari- ana tengah. Mari ngene kan anu 17. Oh ya. Heeh, dadi saiki 16,5. Berarti rung duwe KTP. Uga, ngurung foto KTP. Ya ya ning ati-ati ya, Nduk. Nggih, Nyambut Pak gawe Ki. sing ati-ati. Nggih. Irenan iki Bapak Sumarno sak keluarga saking tertipe anggone apa gula mentah keluarga iki dadi uripe sak tiba-tibane kepenak. Amin. Amin, ya rabbal alamin. Nembang nok, coba kaya apa? Nggih. Sing halus napa Pak? Sing alus sik mau sampe rung tau bawa ket sore lho. Oh. Nggih. Sing diarep-arep Pak De Gareng. Ah. Ayo, Nduk. Nggih. Wis bebas apa, srekmu apa? Ayo. Bocah iki rada watuk. Ah iya. Aja dipaksa Niku nggih, apa-apa. bawa Dimas Niken Salindri. Heh? Dimas Niken Salindri. Pangkur. Nggih. Oke. Iya. Sandiasmo oke. ngono apa piye? Heeh. Oh iya Sandiasmo. Iki sing nulis iki Bapak. Bapak. Sing nulis Bapak nggih to, Bu? Oh, Terus Bapak Cahyo. sing nembang ki Ibu. Oh, oh. Sing nulis Dimas Niken Salindri Sandiasmo kuwi Bapak lho. Bapak Cahyo. Konoan ki sing nulis. Konoan dengkulmu mlocah ora. Ki dalang Cahyo Kuntadi konoan ora. Iya iya iya. Oh lho, nang KTP yo tulisane yo konoan. Ayo ora kaya. Dimas Niken Salindri. Ayo pangkur nih. Sandiasmo. Nggih. Coba kaya apa, Nduk? Nah, kowe sik kelingan aku malah lali pisan. Ayo. Aku lagi proses gawe Sandi Asmane Tuti angel ra dadi-dadi. Iya. Ya, Nduk. Dimen Buddha yang rembaka Mas. masih nangling cahyane roka heksi Nih.
Nya saka Ndaha tegese perawan saka Kediri. Kediri. Heeh. Sa Salawi rengre nambang beksa waska cakep linambaran jiwa tama terakhir Dri. driya sumarah mring Nyuwun tepuk tangan Bapak Ibu dumateng Niken Salindri. Oh, luar biasa. Apa to Nduk sampean lagune kuwi? Wah niku favorit kula ya Pak. Lho, Nduk kaya Kan gelem. bawa niku kula teng pundi-pundi mau dalange siapapun kula bawa niku. Apa iya? Ora pengen mene royalti ning aku ngono. Ya Allah. Royalti ora kudu dhuwit. Lha napa, tegese. Pak? Lah bapak lek ngono Bapak nyuwun apa to, Pak? Bapakmu ki royal no. ora. Bapak Cahyo nyuwun apa to, Pak? Hah? Nyuwun apa? Ya ora apa kapan-kapan iki pentaso karo mayangkaran ning nggenku men tangga-tanggaku seneng ngono lho. Oh, siap. Aja larang-larang ya. Pun khusus jenengan gratis, Pak. Engko bintang tamu ya Pak Digareng. Pak, aku gawe nosik to. Niku nek campur sari mayangkaran niku mboten nusan damel dagelan niku pun gayeng kok, Pak. Oh ta. Nggih, estu. Tanpa pelawak wis gaya. Nggih, sudah. Aku nyapu-nyapu ya iso kok. Nyapu. Oh, anggere kancane katut entuk rezeki kok kowe. Aku gawe no ku lho. Sadi apa kuwi? Sadi Sandi Guna. Kok Sadi Guna? Sandi Asma. Asma ki lak megeh-megeh. Sadi Asma. Lah wis tuwek kok. Loh, justru sing tuwek iki biasane ditembangke Sadi Asma ngono kuwi dadekke dalange saya kuncara. Ah iya, brimob malian. SK. SK iya. Lanjutnya apa nak Cahayu? Nggih. Apa nggih, Pak? Tibake apa? Anda langsung mawon nggih, Pak? Ana langsung. Oke, wis seneng aku kuwi. Lagam ki? Nggih. Iya dong. Cocok. Nggih. Pokoke bangsa lagam tak dukung. Ah iya. Ya tetep joget garenge ora ayo. Yuk, ana langsung coba. Yuk. Banget ora ngira Pancen
kalimat yang kedua ref. Rahayu. Karyane sapa ta, Nduk iki? Hah? Karyane sinten? Mboten ngertos, Pak. Wah, nggih. Mbak Narto Mbak Sabdo. Narto Sabdo. Wah, elok tenan. Aku yo gumun ya ngatasi bocah iki rung lahir lagu iki wis di gawe ning yo dheweke isih mersudi kepengin iso. Nah iya. Malah zaman saiki sing lagi hit-hit malah tembang-tembang lawas kuwi lho. Lawas. Nggih. Enggak to nek ngono kuwi lagi hit meneh. Iki malah iso dadi sasmita sapa ngerti lek wayangan-wayangan sing model klasik iso hit meneh ngono kuwi. Ah, pancen sing lawas-lawas sing tukul kuwi lawas-lawas anu tambal ban kuwi. Heeh. Kuwi lagu lawas kuwi. Heeh. Mula saiki rumah makan barang sing apa kuwi jenenge sing ber-AC terus sing mewah-mewah malah langka sing payu. Ning yen lesean terus gawe gazebo ngangge omah limasan malah sok akeh pengunjunge kaya ngono kuwi. Heeh, ya murah soalnya. Heeh, ngono kuwi nggih. Nduk iso istirahat sik Nduk bar iki. Sangkas ya bar iki ya. Ya, Ora apa ya? Nggih, manut, Pak. Selane nong winong ayo nong. Winong meneh. Winong iki cah pati lho aku. Hah? Winong iki cah pati. Tulung Agung. Oh, cah pati. Kok iso? Urung tau dolan ning Winong to kowe. Wilayah to. Lah iya. Ponorogo ya ana winong jetis kono. Oh, ana ta. Ana Oh ya. iya. Wah. Nggih. Tahu itu duit kok kono aku. Ayo. Ayo nong, Enak. menyat nong, menyat. Ayo. Ayo. Iya. Ayo ngono kuwi. Iya, selamat pagi. Kayak kayak pramugari pesawat selamat pagi. Saya baru bangun, Pak. Tadi baru ketiduran sakser gitu. Ngono kowe jujur, wong kanca-kanca rawane jujur kok malah kowe jujur. Enggak apa-apa, saya tuh anaknya jujur, baik hati, tidak sombong, nerima, apa-apa tak terima kayak gitu, Pak. Saya tuh anaknya sangat-sangat Masya Allah, tabarakallah. Ayo, layak gampang kapusan karo wong lanang. Lah, ini pula Pak, astagfirullah. Gimana ya? Jujur yang kapusane ya goblok. Terlalu ini loh Pak, terlalu baik hati, terlalu halus. Ker. Terlalu halus no, dan aku ki jan Halus sih siwir apa piye? Halus. Ya ning ngene,
Ya Iya. ya karakter manusia beda-beda, mungkin itu karaktermu ya muga-muga ora kapusan tenan ya, Nduk. Amin. Nggih. Mula ya ndang nikah. Ampun. Lah kuwi kuliahe ora rampung kok nikah piye? Nggih Wis, lho. wis nikah? Dereng. Lho kok sampun? Maksudnya jangan. Oh, ya. Bahasa Jawa itu emang ada ini Pak, sampun ini ada dua arti. Kadang bisa diartikan sebagai sudah, bisa juga diartikan sebagai jangan. Ya aku percaya iki. Iki Gitu. sale disiplin ilmune dheweke. Iya, nggih. Mumpung Mbak Wir gendar kan cedak karo awakmu, ninggal katresnan no. Ayo. Ya, aduh. Mesake Mbak Wir diklangeni kuwi yen karo awakmu kuwi. Sik tok jenenge Wir iki lho. Hah? Iki lho Mbak Wir, Mbak Wir. Mbak Wir yo. Danang Sutawijaya. Iya. Niku anu loh Pak Jan, kula niku terharu. Kemarin itu pas saya audisi Sinden Idol itu sama Mbah Wir tuh ditutne sampai Jogja loh Pak. Ditutkan. Iya ditutkan terus digenderi dengan sepenuh hati. Saya tuh terharu loh Pak sampean. Iya, Ya kaya Allah. ngono kuwi lek gemati Masya karo sampean Allah. nganti kaya ngono. Iya. Direwangi bapake mayang ora ditabung. Lah ya kepengin memberi semangat kepada generasi-generasi sinden kuwi. Betul, Mas. Ngono kuwi sing Iya, apik ya ampun pancen manis ngono kuwi. sih, Masya Allah. Bocah edan ora winongi ora. Oh, mulane korbane akeh. Ya modele ngene iki tak jaga jarak. Aku tuh memang terlalu baik hati memuji orang, pancen manis toh ya kan, Mas Danang manis banget loh orangnya. Imoet. Ya nang dibawani nang, kok kaya apa? Nggih. Jaranan dangdut kreasi. Tuntak dada. Ayo. Jaranan kok. Ora kuwi sik bawa kok ya. Oh, bawa. Rineng kain baksa Nenonanu senterewe jaran pegon luwes gemas nuju prana Winong Lembang ki Pak sapa langsung maju lho. Oh, Pak Sumarno. Oh, Iya kah? Pak Sumarno, Pak Sumarno nggih. Pak Sumarno Nggih, Pak kalian Sumarno. Pak. anu Kami tuwa. langsung maju. Nggih wonten dawuh napa Pak napa anu ajeng nyangon. Kayak arep pipis. Oh. Kula ngeten Wah, kok maju lho tenan, kok kok. repot-repot Maju tenan, lho, mriki wes. lho Pak. Ya Wes. ampun kok ngertos nek kula niki kok sajake butuh disengkuyung. Apa? Iki wedokan ngentekke omah ngentekke sawah ya iki. Mboten. Wong arep ngrekam kowe kok. Ayo. Oh nggih. Tresno sik nong, ayo. Pak Sumarno lho iki ngematke lho Pak Sumarno lho. Pinter agawe brangta sinden winong tulung aku Tak kira sinden ganyong. aja nganti ninggal
mbok menawi Pak Sumarno badhe paring dawuh utawi kados pundi, Pak? Kados pundi, Bapak? Napa? Badhe dawuh menapa? Nggih. Aturan pinarak mriki, Bapak. Nggih. Monggo, monggo. Nggih. Nggih, salim dulu ya, Pak. Masya Allah, kok piyayi kok bagus loh, Masya Allah. Ojo Gede ngece dhuwur loh, kowe, Jan. cah cilik ngece wong Mboten, tuwa. mboten, Pak. Saestu jenengan niku bagus lho, pun. Maksudnya pun sepuh kok tesih kelihatan Pak, bagus gitu loh. atos-atos lho. Pak, atos-atos lho, Pak. Niki Mas Dalang potong. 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 Honore potong, Mas. Niki to. Lah kok dipotong? Nggih. Oh, Mboten siap. apa, Pak? Nggih. Hati-hati niki kali rayap pun ganas niki. Loh, Ganas, Mas Gareng. kok dipotong kenapa, Pak? Nggih. Wong tukang syukur. Iya, piye, Mas? Jangan Nggih. dipotong. Kula nek- Saya nggak Ngoten, ngapa-ngapain. nggih. Pripun, Pak? Sepindah Mas Dalang, Nggih. matur nuwun sanget dalu niki Mas Dalang CS. Mbak Kesi tesih emut kawula nggih. Nggih. Senajan jane kula meh ndendha Mbak Niken. Lho, sik. Nggih. Nih. Ngeten Pak Gareng. Kula niku rong bengi rasa turu gara-gara Mbak Niken. Saestu. Manuk jenengan rong bengi kula sesasi perkara mikir iki kok wian malah. Aku ki mah rong sasi perkara mikir utang. Nggih. Wis gara-gara Mbak Niken ora rasa turu rong bengi tenan. Nggih, dos pundi to, Pak? Ngeten kula critake. Nggih. Mpun dados kalih Mas Cahyo dintene Sabtu malam Minggu. Niki sidane nggih keluarga kula sing saking Tasikmadu mboten sios mriki, Mas. Wong ngaten. Nggih, nek malam Minggu kan libur. Nggih. Niki gandeng malam Setu nggih mboten sios mriki. Jane pomo malam Minggu dulur jenengan sing Tasikmadu saken mriki. Mriki, tapi kula niki malah alhamdulillah. Lah, jane malah sae lho, Pak. Lah, ora- Dulur jenengan benjing kan mriki, wong kula benjing prei wayangan melih, pripun? Oh ngoten, cocok nih. Kula nggih prei. Iya. Ngeten Mas Dalang. Nggih. Saat niki kan Pak Sumarno. Insyaallah mangke sanes wekdal nggih. Gantos Pak Sarmani. Nggih. Oh, nggih. Oh, nggih, Amin. kula dongake ngoten Mas Gareng. Amin. Nggih. Ngeten kula pun lagune napa mawon Mas Dalang sing dereng diayahi Putra Nusantara nggih. Ampun. Sampun, Pak. Ya pun kula dhisike. Gugur gunung sampun, mari kangen sampun, sinom sampun, lumbung desa sampun. Lah lumbung desa aku ora krungu mang. Ayang-ayang sampun niken wau. Sampun Pak Lumbung Desa sampun. Sampun Nggih. full. Ngoten. Nggih. Caping gunung kersane Pak Sumarno saged nderek caket kalih mbak-mbak sinden niki. Dos pundi Pak Sumarno? Ngoten nggih. Caping gunung. Nggih. Sing dereng sinten Mbak Sinden sing dereng sinten? Kabeh niki dereng nembang niki. Dereng sinten? Nggih. Sing Nggih, cilik. ya, Pak. Sing cilik wayune niki sinten niki? Oh, Birgita. SMP kelas Siji. Tunggal. kelas tunggal. Oh, nggih. Nggih ini ngentekke guru 5 lho, Oh, Pak. nggih. Nggih. SMP sampun mamah pacar. Niki kersane caping gunung sinten mangke sing sinten Mbak? Niki Vino. Ngoten jenengan nggih. Nggih, caping gunung riyen. Nggih. Nggih, dos pundi? Nggih, caping gunung. Nggih. Napa mlih, Pak? Pun mumpung niki sing do melek, mengke sedherek meleh ngantuk lho. Oh nggih pun tapi matur nuwun. Wah, Pak Sumarno ngersakaken napa? Caping gunung napa helm kota? Oh saenten iki. Oh, sak piyayi kaya ngono lho Pak Marno ki piyayi jan nyantai tenan pun to nderek pun sak wontene nggih. Anggo caping gunung, anu bukan ono nong, ayo nong, caping gunung nong. Ayo nggih. Nggih. Yo. Dek jaman perjuangan terkelingan anak lanang
menika. tahun wis ora tau nyanyi malah. Masya Allah, tapi Bengi-bengi saya tengah sangat weekend. Pak menika matur nuwun. Niki Pak. dilajengke Setya Tuhu Mas Dalang nggih. Inggih. Tak Oh, kula saya- tak ngentekke niki. Oh nggih, Pak. Setya Mbak, tuh. sinten? Sing ngasta sinten, Pak? Panjenengan milih ini prasmanan, milih. Nek kersane anu nyuwun tulung mangke kali mbak niken mawon nah sing bintang tamune sing gawe aku ora iso turu rong bengi niku. Oh, Nggih. Kang Nggih. Ora apa-apa, Nduk. Ayo. Nduk. Setya Nggih, tuh. nggih. Nggih. Aku kang setya satuhu. Itu kuwi. Oh, itu ta. Jangan mengubah nada ya, nanti Nah, saya ora. salah loh. Nggih. Nggih. Ya Nduk jumeneng Ada aja dan kaya irama. Pak Marno nyuwun pangapunten mbok menawi kula sak kanca wonten bab ingkang kirang pranani penggalih. Nggih. Ora dadi apa? Ora dadi apa. Nggih, sami-sami Pak, nggih. Aku kan setia satu. Nggih. Nggih. Nggih, niken salindri. Nah niku nggih. Aku kang setia satu. Nganti saiki Mbak Narto dudu karepe dhewe. Terpengaruh kedangan yo. Masih lagam yo Ki tetep mau goyang. garapane Mas Nopal. Ah iya, tetep goyang, Dok. Ah iya. Ya Nduk. Andika lahir batinku Terima kasih banyak Pak. Mugi-mugi Matur sehat nuwun. selamat wilujeng awet teh momong anak putune mugi-mugi mboten kapok lan bensin. Amin, Taun ngajeng amin. nanggap malih nggih Pak. Amin. Lah iso mboten taun ngajeng tapi bulan depan. Amin, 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 amin. Iya. Amin. Nggih. Lanjut nggih Pak, Nuwun. lagune sing jigra nggih Pak. Nggih. Nggih manut kula nggih Pak, nggih, nggih. Iya. Kok takon dhewe jawab dhewe. Ya ben. Oh senengane. Wah. Jebule yo iso goyang cah iki. Apa? Niken iso Ya goyang. iso, kene Jajal juara sing- siji yo. Golekno lagu sing goyange nganti keser-keser piye gitu. Lah awakmu apa? Oh, aku nonton. Oh. Alah. Nggih, apa Nduk kira-kira kuwi? Niki lagune bebas Pak. Monggo, bebas. Niki duet kali sinden-sinden mawon nggih. Oke, silahkan. Nggih. Sing lagune rancak mawon nggih Pak. Boleh. Lagune niki lagu zaman dulu tapi viral kembali. Oke, Oh, rancaan ayo. Ting-tingane sapira Mas? Sakmono. Cilianku rambut
dicukur kucing kataku saka kareng gandum klambiku warisane mbah kakung sarapanku sambal karek saka jagung kosaan wonten ing kali damplong ing kandung jaman dhisik durung usum sabun andokku among cukup andos sarung dolamanku montor cilik saka lempung Solo pesco tal pares kekere kempang tangue tanggal 15 sepadang jinglang bulane bunter aku digudang sayen gede dadi dokter tanggal 15 sepadang jinglang bulane bunter bareng wis gede aku disontek kebudokan Ocoroko Osawala iki cerita jaman semono Okotongo Ojayanya iki cerita saka wong tuwa Madangkara kita kembali ke zaman dulu ya Pak Bapak melo nyanyi ya Pak Yo Ayo melo nyanyi kita bareng-bareng Cili atur rambutku dicukur kuncung Katokku saka karung gandum klambiku warisane mbah kakung sarapan apa Pak? Harapanku sambel korek sego jagung Kosaan waktu ning kali damplong ing kandung jaman dhisik durung usum sabun andokku among cukup ando sarung ayo Pak dolananku montor cilik saka lempung
saka tanga iki carita saka wong tuwa ana jaraga data erah. Nyapa terakhir nggih. Sing diarani suwuk batrentek ya iki. Suwe to cilik-cilik ilang. Ning iki mau ki garapane ki Madangkara ki urung enek sing tak omongi lho. Oh iya ta? Lek aku ki arep nyanyi lagu iki. dadakan. Iki mau mendadak. Oh, boleh. Tapi grup Madangkara ini selalu ready. Aja meneh kok lagu dadak, job dadak. Kulino. Apik ya, Pak De. Job dadak siap, job batal langsung wudu kabeh doan. Sampun apa malih, Pak? Sing bareng-bareng iki lho. Ya, mangga bareng. Bir, Katresnan sejati ya, Pak. Sejati ya. Ayo Mas, langsung Mas. Titit, ayo. Ada Mbak Birgita, Mbak Winong, ada Mbak Kesi. Mbak Kesi. Kowe walat kowe. Hah? Mbak Tuti. Oh, Mbak Tutut. Ayo. Ayo Mbak Mbak Tuti, Winong, Bir. Wah, kuwi langsung. Iki Mbak Anis mboten? Mbak Anis niku sing klasik-klasik. Kersane terhibur. Mbak Anis gen niku tak sawangi wae. Tanggal 15 Sepadang. Iki wis tanggal piro kok 15? Loh, saiki tanggal pinten, Pak? Hah? Saniki tanggal pinten? Tanggal 14. Loh, sesuk tanggal 15 ki. Oh, iya. Ayo. Ya. Pas. Tanggal 14 Sepadang jingklang bulane bunder sasar. Pade sawangen aku ta. Ora aku sing nyawang. Ana sidene. Ora aku nyawang aku kadung aku ngomong ngene-ngene. Sik tak gendong lho kowe. Kok senengane iki nyawang sinden padu. Nyapu, kok nyawang sinden iki nyapu. Aku seneng yen ana wong padu malah tak umupi kok. Apa-apa sayang. Kasih tomo. Nikahe. Ayo Mbak Winong, Mbak Birgita, kali Mbak Tuti. Sing apal kok. Wis tak bareng ngene menyat ngene. Katresnan sejati. Lek ndak apal, gak usah nyanyi, tak nyanyi ae ya. Ayo. Penting kita kebersamaannya. Sing penting goyang yuk. Ayo. Yo ngono lho. Bu Kesi. Ket dewingi dereng anu ya, Pak. Napa? Dereng ngerti jogete Bu Kesi. Apal ora apal ngadeg sik kae lho. Sing bedhuk lho apal-apal dader. Tak dukung le. Sing beduk notasi pertama. Nyanya. Wes kono. Yo, Oke, kanca-kanca pengrawit oke tau pisan? sudah. Oke, ayo oke yo. Oh, iso. Oke. Sudah ready. Monggo, Purbo sejati. Katresnan sejati. Monggo, ya yuk berpacu dalam melodi. Oke. Hey.
Terima kasih anak-anakku semuanya. Kompak Mas. Nggih. Nggih, genduk niki kan matur nuwun ya, Nduk ya. Matur sembah nuwun, Pak. Ya. Pak Digareng. Nggih. Doa yang terbaik untuk Bapak Sumarno sekeluarga, monggo jenengan paring dawuh. Nggih. Sami-sami nyuwun Pak Sumarno sekeluarga mugi kalih sing rubeda Gudha Rencana Salara miwah tansah pinaringan sehat, rahayu, wilujeng, kathah rezekinipun, bahagia sak keluarganipun. Amin. Amin ya rabbal alamin. Matur nuwun Pak Digareng. Nggih, sami-sami. Wonten lepan nyuwun pangapunten. Sami-sami. Sagung para lenggah kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami mugi-mugi anggenipun mirsani wayang ndadosaken barokah tumrap sedayanipun.